sambal kecap, lombok hijau mantap. Kita kasih sebanyak-banyaknya sampai lambe duwer. Oke. Halo lor, mau bakar ikan. Pengen ikan bakar tapi hemat budget. Iki mau ikannya wis tak bumboni lur. Bumboni tak colok jahe karo kunir biar ndak amis. Iki setengah kilo cukup dimakan sekeluarga. Kebetulan keluarga niki ming 3. Kadang-kadang ada buyut nenek lek purun, tapi ora mesti arep. Oles bumbu lur, bumbune kecap sama blue band. Alhamdulillah, kuwi iwak apa? Iki iwak banyar lho. Nah, kita bakar iwak banyar. Yo, Iki mau request anak wedok lur. kumaha apa wis goreng? Wis digoreng mau nih. Yo urung nek. Sudah hampir matang lur iki. Warnanya wis menarik. Hemat budget tanpa minyak lur. Gila lur, iki wis meh mateng iki. Tandane wis gosong iki wis meh mateng. Sing tengah mateng, sing pinggire urung mateng iki lur. Wah, mantap. 5 kilo ra sokeh no, berarti nang. Banyak banget. Wong wedok, yo. 5.000 tuh lah. Ambek opong. Lah wong kene mah kok ngene wong tuwa. Ini bumbu kecap. Lombok hijau, cik fresh iki bara lepek. Brambangi tak kei sing akeh lur, soalnya ke seger. Engko akeh brambangi mentah dadine seger rasane. Kalau ngene kosong pan. Wis mateng lur. Saatnya makan lur, makan sama anak wedok. Mineke ora galem. Arep nek. Mineke ndak amis-amis. Nenek. Sambelnya lur, sambel kecap, lombok hijau mantap. Kita kasih sebanyak-banyaknya sampai lambe duwe tanah. Makin ada banar. Ono. Itu ikan bakar ini biasanya entah akeh lho. Nambah terus. Adine hati-hati lho, Dek.